karo kulite kowe Sucitra. Bebasan kacang lali karo kulite kowe Sucitra, Kumbayana. Pancen tak akoni aku Sucitra. Nanging Sucitra sing biyen wis mati. Aku Sucitra. Putrane mantu Sang Prabu Gandabayu. Lan saiki wis dadi ratu ing Pancala. Sinuyudan sagumpra kawula. Aku Sucitra. Lakon kang ngawring arga Jembangan. Lakon kawring arga Jembangan. Umayana. Pancen tak akon aku Sucitra. Nanging Sucitra sing biyen wis mati. Aku Sucitra. Putrane mantu Sang Prabu Gandabayu. Lan saiki wis dadi ratu ing Pancala. Sinuyudan saking para kawula aku Sucitra. Lakon kawuring arga Jembangan ing atas wis tak guang adoh saka uripku. Umayana, kowe wong Majnun yen kowe njaluk kawelasaning napa ing tapel watesing negara ana sapi cacah 300 kawan kabeh. Kukupen minangka kawelasaning napa. Nanging dudu wirangka mitraku ora sudi. Wah, kuwi sebagai kancamu ya kowe mbiyen iki ora mangan ora dipakani bapakku. Kowe iki ora iso mangan e. Kok saiki kowe dadi ratu iki. Aku kon nyembah-nyembah karo kowe. Nek kowe mbiyen ora tak tulungi, arep urip wae ora iso. Mangane ngono iki. Kowe ndek kanca apa? Kancamu ki diopeni bapakmu, mangane nang kene. Lho. Yen ketika dek iki sing iso ngene gawean kowe dan wis janji ngene. Kowe iso nek aku dadi bupati, ngono. Kowe tak nehi anu lahan sak hektar sapi. Penjaluk. Piye bro kabare ngene-ngene. Sopo iki? Lho. Mbene ora diuripi karo bapakku. Aja kok dadi kaya saiki. Urip ora iso. Digowo wit.